Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun nglambari gesang padintenan, gesang relasi kalian sesami kanthi semangat penuh pangorbanan, semangat magis ingkang linangkung. Boten kados adat sabene, boten kados saklumrahe. Kadangkala wonten ing gesang kula panjenengan petangan miturut keadilan sing padha manjing ana ing pikiran, wawasan lan ugi manah kula panjenengan. Umpaminipun kemawon yen aku dilarani, mula ya wis sak lumrahe yen aku genten nglarani. Yen aku dirugekake, ya wis sak lumrahe yen aku ngrugekake sing minimal padha karo sing ngrugekake aku. Yen aku ditapuk, aku ya mbales napuk. Menika petangan keadilan sing kadangkala tuwuh wonten ing wawasan lan manah kula panjenengan. Yen kula panjenengan rikala dilarani kok meneng wae, rikala dinyek kok ora bales, rikala dirugekake kok malah ora tumindak apa-apa. Nah, kadangkala menika adamel ora nyaman. Wong kuwi piye to? Wong diunek-unekake dinyek kok mung meneng wae, dilarani kok meneng wae. Aneh, aja-aja ora waras. Nah, kadangkala wonten ing gesang padintenan, ing gesang relasi, yen kula panjenengan tumindak boten miterat petangan sing umum, dianggep terus ora saumume, dianggep ora normal. Mila yen kula panjenengan gesang miturut tuntunanipun Gusti Yesus, pancen kadangkala keraos ora lumrah, keraos kaya wong ora waras, awit boten miterat petangan umum. Nah, kados pundi anggenipun Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem? Anggenipun bangun komunitas singgal, komunitas murid-murid sing pitados dumateng Gusti Yesus ingkang kaangkah bangun keratoning swarga. Amangga kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab gangsal ayat 38 ngantos dumugi 51. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, kowe wis tau krungu mripat dilawan mripat, untu dilawan untu. Nanging aku kandha, aja males piyala. Yen kowe diprakarakake marga dimilik rangkepanmu, ulungna pisan mantolmu. Yen kowe dipeksa dikon mlaku 1000 jangkah, mlaku 2000 jangkah. Sapa sing njaluk wenehana lan aja mlengos yen ana wong arep utang. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti
Kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring tatanan enggal dumateng para murid menggaing gesang pasrawungan, gesang relasi kalian sesami. Yen tatanan lami menika nuntut anggenipun relasi, mripat ganti mripat, untu ganti untu. Menika sing miterat petangan umum diarani keadilan. Gusti paring tatanan enggal, aja males piyala. Menika prinsip dasar ingkang dipun paringaken Gusti Yesus dumateng para murid anggenipun bangun komunitas enggal ingkang ngrawuhake kratoning Allah, kratoning swarga. Prinsip aja males piyala, apa wae sing ditindakake wong liya marang awake dhewe mirungganipun sing elek-elek, sing ngrugekake, sing adamel awake dhewe tanda kutip cilaka, aja diwales. Piyala apa wae aja ngasik ditindakake para murid. Awit tumraping Gusti keadilan boten ateges ditindakake mawi piyala. Nah menika sing tumrap kula boten gampil kula panjenengan lampahi. Tumraping Gusti Yesus para murid dikersakake saged bangun manah, bangun wawasan ingkang estu santosa, ingkang estu pitados dumateng sih kamiran dalem Gusti. Yen ana wong nggodha awake dhewe tumindak piyala merga petangan keadilan, umpamane kados ingkang kula aturaken kala wau, mergane wong kae wis nyalai aku, ya wis wajar nek aku mbales nyalai. Ning tumraping Gusti Yesus keadilan boten ditindakake mawi piyala. Mila Gusti ngersakake para murid lajeng nyawisaken diri manah sing langkung. Yen dijaluk rangkepanmu, wenehna sisan mantolmu. Yen kowe dikon mlaku 1000 jangkah, mlaku 2000 jangkah. Simbah-simbah rumiyin menika nate ngandika sing dawa ususe, ateges saklumrahe dawane usus manungsa menika watawis 7 tekan 8 meter. Ning nek simbah-simbah ngendika sing dawa ususe, temtu sing dikersakake awake dhewe nduweni tanda kutip usus sing ora mung 7 utawa 8 meter, sing dawa banget. Ingkang mratelakaken dadiya wong sing sabar lan sabar banget ngadepi kawontenaning gesang. Supados menapa ampun ngantos dadi wong sing buteng, sing cekak pemikirane, cekak atine saengga gampang emosi. Nek wis emosi dadi gelap mata. Nek wis gelap mata anggone tumindak, anggone mutusi menika terus ora pener, anggone terus metung maneka warni pertimbangan ya dadi ora jangkep. Saengga tiyang sing nggadhahi usus dawa menika kanthi penuh kesabaran ngadepi maneka warni tantangan, digoleki apik eleke, untung rugine, bener salahe lan sapanunggalane. Lan tentu kados prinsipipun Gusti Yesus, aja males piyala. Menika sing penting. Nek aku nimbang-nimbang macem-macem terus kok carane kuwi elek, ayo aja ditindakke. Mugi-mugi lumantar sabda dalem Gusti dinten menika kula panjenengan jejering murid dalem Gusti anggenipun bangun komunitas enggal, komunitas ingkang ngetingalake kratoning swarga, awake dhewe dadi wong-wong sing aja males piyala. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia,
salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.